Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyadul irba ilahi ta'ala ridha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ilahul radina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa summa ila hadrati Sidi Syekh Abdul Hasan Al-Yashadi. Wa summa ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Niyas bin Yahya. Wa summa ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi ruhina Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya Atalallahu amra fi siyah wa afiyah wa li jami' masyayikh darut tauhid al-hasaniyah wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyariqil ardi ila magharibiha bariya bariya khususan aba'ana wa ummatina wa ajdadana wa jaddatina wa istadana masyayikhana wa masyayikhina wa liman ista'ana bisahbih wa khususan sayyid zalitab an-nas'udiniyah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'anna bi ulumihi wa maddana bi asrarihi wa a'adalina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa zakara mangka nuli nutur Sayyidina Nabi ar-rajula ing wong lanang yutilu hale dawake sapa rajul as-safara ing lalungan asy'atha hale madul aghyara hale yang mudu kang nglayungaken sapa rajul yadhi ing tangan lorone rajul ila samae marang langit. Ya Rabbi duh pangeran kula, ya Rabbi duh pangeran kula. Wa matma'uhu hale utahe panganane rajul iku haramun haram. Wa malbasulan pakaiane rajul iku haramun haram. Wa ghaza lan mangan sapa rajul il harami kelawan haram fa anna mangka hale kaya apa yustajabu dan turuti sapa rajul lidzalika karana panganan harame lan pakaian harame rajul iku mau. Seperti yang telah dijelaskan pada hadis Kanjeng Nabi, bahasanya ana wong lanang, sing bepergian orang itu sambil melulurkan tangannya madhep marang langit donga ya Rabbi donga marang Gusti Allah, tapi panganane wong iku mau haram, pakaiane haram, sing dipangan wong iku mau haram. Fa anna yustajabu lidzalik, maka seperti apakah dongane orang tersebut akan diijabah marang Gusti Allah. Toh padahal sing dipangan haram, pakaiane haram. Padahal iku mau ndek jelasno nek sebagian syarat untuk doane awak dhewe diijabah kalian Gusti Allah yaiku awak dhewe ya tetep iling nek aja sampai mangan perkara haram. Aja lali nek awak dhewe ya kudu mangan perkara halal. Mergo iku salah satu hal penting
perantara dongane awak dhewe ya diijabah kalian Gusti Allah. Maqala lan ngendika sinten ba'dus salaf, ad-du'a utai doa kal miftah iku kaya kunci. Wasnanu utai untu-untune kunci. Lunga halale iku puluhan halal. Dawe bagiane ulama, donga iku seperti halnya kunci. Maksudnya kunci kan iku ana rengget-renggete. Ana gigi-gigine. Nah, gigi-gigi kunci tersebut itu diibaratkan perkara halal sing awak dhewe konsumsi mbah iku pakaian, makanan sing awak dhewe golek iku diibaratkan seperti gigi-gigine kunci. Nah, nek sing dipangan awak dhewe, sing dipakai awak dhewe ora halal. Terus bagaimana awak dhewe membuat kunci kanggo donga supaya dongane diijabah marang Gusti Allah. Diijabah kalian Gusti Allah. Bahkan sing dipangan, sing dipakai dhewe iku haram. Lak malah iso-iso ora dadi kunci. Wa yambagilan sayo jolil insani kedue mangsa apa Allah yaghfura. Apa arep yen ora lali. Sapa insan ani doa saking donga. Fi awqati syiddati ing dalem pira-pira waktu sempit warraha ilan jembar. Waqala indikasi Nabi alaihi salatu wasallam ta'arraf kenala sira ilallahi marang Gusti Allah firraha ing dalam waktu jembar. Ya'rif mangka ngerti sinten Allah ka ing sira fi syiddati ing dalam waktu sempit. Jadi sebagai manusia ya aja sampai maksudnya awak dhewe sebagai manusia hambane Gusti Allah aja sampai awak dhewe lali untuk tidak melakukan donga. Bahiku awak dhewe sedang kena musibah utawa sedang seneng-senenge, bahiku sedang awak dhewe lagi kesusahan utawa pas lagi ayem matine ya tetep donga. Dewe Kanjeng Nabi, ta'arraf ilallahi firraha'i ya'rifka fi syiddati. Mengenallah, maksudnya kenal sira marang Gusti Allah pada waktu awak dhewe sedang lagi ayem, lagi seneng, maka Gusti Allah akan mengenalmu ketika kamu dalam keadaan susah payah, ketika kamu dalam keadaan kena musibah. Jadi ojo teko pas butuh tok. Tapi ya pas awak dhewe lagi urip penak iya eling marang Gusti Allah ndonga, nek dhewe urip susah ya sabar ya donga, tetep donga marang Gusti Allah. Wa qala lan ngendika sinten Nabi alaihi salatu wasallam, man sarrahu ay yastajiballahu lahu inda syada'idi. Man utahe sapane wong sarra bungahaken hu ing man apa ay yastajiba apa yang tan nuruti sinten Allah lahu marang mana inda syada'idi nalikane waktu sempit, maksudnya waktu susah wal kurabilan susah fal yuksir maka becengake akan sapa man minad doa sang doa fi halatir rakha'in dalam tingkah kajembaran. Dari Nabi man sarrahu ayyastajiballahu lahu inda syada'id wal kurab fal yuksir minad doa fi halatir rakha'in. Barang siapa yang ketika Allah mengabulkan doane orang tersebut ketika barang siapa yang ketika Allah mengabulkan doa seorang hamba orang tersebut disenengno karo turutane Gusti Allah pas iku donga ketika kesusahan, kepayahan, maka fal yukthir minad du'a fi halatir raha. Maka perbanyaklah berdoa pada saat
kondisi atine ayem, kondisi ora lagi kenapa-napa. Maksudnya nek awake dhewe pengen dongane awake dhewe cepet dikabulno kalian Gusti Allah ketika awake dhewe sedang kena musibah, kesusahan, maka perbanyaklah donga marang Gusti Allah pada saat kondisi tenang, kondisi ora kenapa-napa, kondisi donyane awake dhewe ora kena musibah. Jadi ya bolak-balik karo awake dhewe. Wa bil jumlati faddu'a'u fi a'zami ma an'ama Allah bih. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.